Witik apa? Setan. Ndeleng sih. Pada wong emakku sikil pada. Iya pada. Ya pada neng. Sikile pada. Iya. Sikile manusa. Ya sikil manusia masa sikil becak. Ya iya dong ah. Ndeleng wetenge. Tuh. Wetenge pada kayak wetenge manusia. Ya petenge manusia masa petenge witik. Iya ya dong. Iya yaming. Ndeleng tangane. Tangane pada kayak tangane manusia. Duduk tangane cecek. Ya dong. Iya yaming. Kenapa anda sekaya anda lele jumbo? Lol. Don. Ya, maning ya. Iko, saking lele jumbo nih sekaya ndas kita. Pada baik blok. Ya sama. Bakakin manok 17 lele jumbo. Duduk. Bakakin das kocolan bosok. Lakat letes e. Ndas ana pira sih kudu gundul ku. Ana loro no. Gundul kabeh. Ora baik kok. Ora umum temen karo batur. Mong sedene iki makanan. Ari ndaskin mah rambutnya ning cungur. Lah. Olake. Ari sijine mantene gundul batu kan rambutnya. Goblok dudu mekonon bedane ku. Ari ndasor mah ora sok nganggo helm. Ari ning dhuwur mah nganggo helm. Udah gak penting dong nganggo helm. Yang nunggak motor beli. Wis ka menengah. Maning. Kan akon. Ya nos. Nang kain nang. Wadon. Duh. Wadon. Ya beli kelingan. Beli kelingan. Ori becak kelingan. Waduh, lirikan deh lon kayak menyawak. Nggak keren ini nggak? Baik. Neng. Ayo main pacaran. Neng, ayo main pacaran. Belum, buta ben kacau bisa. Jane ganang bagat nembangku latihan dingin. Ora baik kok kune nang neng boy. Goyang kok sing lewa-lewa. Ya date biasa goyang beca mah. Wait, sorry coy. Wong coy pisan. Ya bahasa gaul, sorry coy. Coy ko. Halo men. Kudu sing kadoan. Bakal si parak mah sejen maning. Main bahasa parak. Sorry coy. Budak. Ya sorry. Toli gak batur ku maksa ya mang kita bae mah. Ya sira sih kada di coy. Bocah crongo. Nok. Apa maning? Iya, gemuyu dia. Iya, gemuyu dia pak. Kok? Dewek bae. Menengah. Nos. Ini dewek beli silake. Lah. Lata nang sida sih. Ora baik. Sapa nok? Kula Dewi Lorosari. Hah? Dewi Lorosari. Oh, Sukasari. Hei. Hari dibaca di bekaku ini. Lorosari. Hah? Lorosari, disangka Losari, Bo. Hai Losari. Lorosari. Kejarannya. Dewi Lorosari. Oh, Dewi. Iya, tapi dilanjutna Dewi Lorosari. Iya. Ya kepret sih loh. Akhirnya kepretan. Krungu. Oh, kepret. Dasar sih lah. Krungu pasange mah. Ari ana gula watu budak. Weh, ora semaur sih yo seleketep. Wait, Kajar dasar. Waduh. Jadi arane Dewi. Lorosari. Oh, Losari. Sampean sinten? Dudu sinten nok? Dudu caming. Bakas sinten ku sapa? Yang sinten siapa? Angel gini. Iya bakas sinten ku sapa? Bu kita gak kenal. Sinten siapa kuno? Angel karpe diek bae. Iki sampean sinten? Dudu sinten. Dudu kudu bapane ku kewong. Kewong lain enggak?
Bakas sinten ku sapa? Iya, empu kita gak beli kenal. Angel. Sinten ku sinten sapa ika. Enos kok. Jenenge. Oh, kagak jeneng. Maning bocah wadone maning. Wis buku sinten beli ngerti tekang jeneng-jeneng. Si sampe makam. Yang ngubur sira. Ora baik kok. Nama. Nama Anda siapa? Ayo. Nama Anda siapa? Sok nama beli ngerti. Bahkan nama iku goreng. Iya ta. Ya. Durungan anak goreng mah. Aran. Ah, Arane sampean. oh. Arane sira. Arane siro. Arane sira. Lah. Arane sira kan Dewi Lorosari. Nah, Iya wis. lamun sampean. Hah? Sampean. Lah sampean ku sapa kuno? Ah. Ci. Sampean. Angel. Hah? Sampean. Sampean? Ya ku sapa? Wah, ora duwe aran ta. Arane siapa? Sampean ku siapa? Arane ku. Siapa siraku? Kampung. Angel jabono. Arane Reang. Yo, reang. Kalau satu kang beca reang. Oh, basane. Sekutan kulit. Oh, Bakaran Reang. Sambung. oh, nyambung. Sambung. Iya, dudu sinten dudu. Sambung damar. Sambung damar. Udah kalau celongok lain ini apa? Ya sambung apa? Arane. Jangan. Arane. Sambung. Nah, mana? Apa sing disambung? Dengkule. Rantene. Ngapet sira. Rantene. Yuk. Raiin makini bakawaya meneng ngelabos. Aduh. Terus napak pe entun temenan koplok. Pada apa ini? Duh, maning. Mulane ari tas budun si kopayo luru lokasiku. Pakai ngelabos raikun bubato ge apa ku. Setanku. Untung benang beca duru kabur sira. Ika. Bukrungu tak beli anantut. Mene ano. Salah. Ah, sira. Cabik temenan bae. Oh, udah disampean Kiki sambung. Arane mah. Dudu sinten. Lah, Anu kene. apa kalau ya sono. Wis gak sira mesti jadi sambung los ka. Ora baik ah. Dan disambung ke kelana beya bayarannya beli pira. Sira ne meneng beli. Ya di semua Ci. Gak pakai tar. Aduh. Tarko. Silakan mau tanya apa? Iya nih. Oh, ora-ora kartanya. Ora arep tanya aja kudu nok pengennya ditonyo. Nonyora ini ya. Ora baik kok. Kartakon. Ya di semua. Maksudnya ini Waduh. Ini langka wis balik. balik mendi. Ya mana kan numai. Ah, beli waran kita ya. Enggak apa sih wawaran tukang beca wong kok selarang. Maksudnya mah arep takon. Mangga. Oh. Ya nado semua. Kon meneng. Lah. Ikan lah kan. Kamu jadi baik wadi. Coba kah rantaian kuno. Rante jaket ada ketek. Kodok sedalaman dicadak dilep ding gendul. Dilep gendul jaket ada kuncing. Ya sila makanya cinta mah. Ora baik kok. Oh. Kodak, Pak. Kita mangkara kok kenapa gembuyu dhewe kan. Sampai bisita-sita arep takon. Sidaha beli ya. Sira. Aja dawa-dawa tuange aduh. Iya maksudnya masih lagi bocan de. Reang karep takon. Ya mangga arep takon apa? Werum enggak. Ya. Aja werung ka, weru beli konon. Iya. Werung gak. Beli werum. Ah. Karepe dhewe kan caming. Weru beli. Weru dingin ya. Ya iya bono. Iya. Weru beli. Nah,
Umahnya. Iya, umahnya.